ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon aku terima mundur wae. Kualik. Lagune kualik main ra apal kok sakarepku. Kualik ya main aku kualik ya nekat kok. Iya. Biasa itu. Sok deleke kualik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu dipane wala pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Gue enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita kowe kita iki sapa? Wah iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tatonyo modar kowe. Bapak iki jenengke aku ngrekoso dibancaki barang emeng diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diarani ambok 2 jam ki kok ngene iki terus. Au yo kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel ilate. Nah, mesti kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kaya omong iya, pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala kuwi cukule ora ning jagat. Teng pundi, Pak? Kuwi ning Kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ono. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten wonten jambu dipa nirmala mboten wonten sak pasar kempot tak goleki ora ono. Ah, lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora darwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Ha saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Konjur mir meneh, wis ben ra apa-apa. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apuske do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine. Mergo kaya anak Semar, Semar iki dewa. Asline ora, Pak. Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen crita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono? Engko dikira aku kuwi wong ora tanggung jawab. Ora iso meneh wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek ho'o ya apa? Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Mbiyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene
Wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah ning kene iki? Ah, ku sikik to cah bagus. Sing lenggah ning singasana Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek do omong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah seneng aku Pak. Dadi ternyata asli to Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho Pak. Iya pancen bener ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungso. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampean asline te dewa. Ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan ra aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Ha sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakange Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Oh, ora sedulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog. Banyak apa bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putiane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakange Ismaya karo Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama. Kakang Ismaya Kakang Tejamaya sami Pancabakah, sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa. Terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama pukulun duka. Wah, edan apa ya ceritane? Terus Rama pukulun duka didangu Tejamaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pak demu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara saperangan mlebu ning wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana, gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong duwe gegayuhan, kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan. Terus diduke neng jagat kene. Nah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu enggak ning kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala.
Lah. Iki piye iki gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu menghina. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayuh, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Lho ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport. Selawewu. Selawewu tekan Kendi Gong, tekan Kayangan kok selawewu. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus adikku guru tak undange mrene. Weh lah iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba guru kon mrene ning aja sak murite lho nak ngebabaki. Gurune tok wae. Iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewane nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong matek aji pameling. Bathara guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sakarepmu. Entuk karo orane ya sakarepmu, aku ming sakderma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Sigra andumuk kuncunge Lurah Semar Badranaya. Lamun Lurah Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe. Sigra matek aji pameling. Datan dangu cumorot saking Dirgantara. Nenggih. Onyang Madya putra Hyang Pikulun. Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru tumedhak wonten ing baliswaning Lurah Bagong. Ki kono wong malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan ki ngosoki kelek papat. Linggo ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun ya, Pak. Iya. Mas Tunama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Kakang Ismaya ndangu kaliyan kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kuwi tak rawuhake ning kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya tak tampa pangestu tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Nding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Us. Sapa? Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Nyaya nala garing ingsun tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin daya ning kasan-kusan reng ora metingkring. Oh ya lali aku ora saking kamitenggengen weruh busanane Pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karo-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daya ning kasan-kusan. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Lah menika ngaten Pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken Pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono engko disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan mengadimu santai wae, Pak. Ulun boya. Ulan kok ulun apa ulan? Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula
paring pangandikan kan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten Bu Kulon. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919 mau ya kleru ta Pak? Dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad 2919 edan tenan. Aku wong lahir wis metu udel Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngaten ya Bu Kulon? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek ron Rajamala abebantal boto sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan mutone kandang pitik ngono kok. Ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Entuk sasmitaing gaib. Sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Kok wis malik iki piye? Pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara Guru. Wis jendeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu. Wah nggone muni kluthuk tak bandem. Sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Lah kowe iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nek cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu dipanirmala Bu Kulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun pring apus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk neng gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi Pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadyakaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pitisa mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Pukulun Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule jambu dipun nirmala lan pertangga jiwa ki rak pirang-pirang ning Kayangan.
nek ming tok longi siji dienggo anakku dienggo srana ora ngelongi kayamu ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu mula paringna ya Guru aku njaluk kanthi banget wene ana mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake Jambu Dipa Nirmala Pelempertangga Jiwa Ilahing lho kok malah jantunan kok sipne Ilahing awik namastu nama cita negari pun dipanjang gong tak buandung sandal cangkemmu lho malah janturan kaya arep wayangan ora iki mau malah Ilahing to Ilahing yuk aduh malah kena sirahku dhewe bayan Bagong ki malati wis wenehno Kakang Semar kula badhe munjuk atur piye selaminipun kula menika dados dewaning para dewa selaminipun kula menika dados nalindraning jawata sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula lan badhe kula paringaken Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe mengko wonge kuwi tak paranane tak dawuhi supaya nyembah karo kowe jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar nek pancen kuwi syarate nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon jangan Pak aja Bagong menapa sing tok karepke kelakon aku sing ora entuk aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru kuwi adimu to aja wis Pak ora apa-apa aku ora diwenehi Jambu Dipa Nirmala ora masalah kowe ngerti to aku duwe kepinteran nyolong wis rasah njaluk colonge kayangan angel sole kayangan kuwi rapet to kaya apa ngrengsang linggis arep babah kaya mbiyen ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso Setro, aku mangkel iki Raja Andra. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tredhak ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok ning rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora itu. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Oh jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho pikulan. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk Jambu Dipa Nirmala, mboten njaluk Pelem Dipa Nirmala Jambu Pertangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pungulun. Kok mung perkara njaluk Jambu Dipa Nirmala Pelempertangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung
Sampeyan ki akon bapak nyembah karo sampeyan. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku terima mundur wae. Kualik. Lagune kualik main ra apal kok sakarepku. Kualik ya men aku kualik ya nekat kok. Sok dileke kualik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu dipane wala pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Gue nak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok, gawe masalah karo mantan maling. Sampe nake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita kowe kita iki sapa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tanya modar kowe. Bapak ilun jenengke aku ngrekoso dibancaki barang ning diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku pamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diaringi. Ambok 2 jam iki kok ngene iki terus. Wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arep nendi ngono kuwi, aku nyeluk kita arep nendi. Oh, berarti aku ki kita. Iya. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Oh, apal kuwi, aku sedira nyetel kuwi. Oh. Kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu le guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar men, meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pelemper tangga jiwa jambu diponirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untulane tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ya, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau meng gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wetekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditanono ora ngewangi aku berarti kowe tega ropatiku. Iya, sae-sae aku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil.
Ngono aku diwangi ya, Reng? Ya. Aku dilindungi, kowe wae tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ah saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep matani karo aku. Pethoke ya, Pak? Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethono sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, ndelok tulung kuwi pethok sisan ya, Pak? Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong? Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak? Iya. Wis kono gak menyang. Kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek Dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kowe. Nek ora bener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampung iso tak. Bener ora ya mau. Ora yakin e. Mamet tuan dhisik aku tak methuke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methuke. Siap ya, Traya? Yo. Ora nggo gending, slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae. Tung, tak. Jelali nganembah mangwa suci sasi seswarane pesona wala. Oh, garing tak tombo. Waduh, serem suarane. Yo, garing tak tombo. Untal cengelmu. Medeni ya terus tenang wae santai. Daya Yamadipati bukti kula kunjuk. Yo, Pak Petro tak tombo. Daya Yamadipati bukti kula kunjuk. Yo, Bagong tak tombo. Waduh. Nganggo ngono barang Ndra, kaya seger ndelok aku. Ha kowe ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Ora dicokot iki diaginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijek-jeki. Nala garing wonten dawuh Pukulun. Tekan koning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti ya Wang Pikulun Bathara Guru. Kuwi katosipun? Aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Pikulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Lo ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ganggu bapak nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Ha sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Bapak Petruk bareng nyombelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Nun sewu Pukulun niku anake bapak. Dadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani. Ah, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Ah, aku belani. Kowe
Sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Iya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting walis. Wah, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu nala garing. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja tundang nala garing. Mati dening aku. Petruk kene marganing patimu. Monggo kula ladosi, Lur. Siap lho kok. Tradisi itu man. Jatuh batur dong. Ngomong apa? Ayo, maju. Ayo, terus. Tandang ono Bathara Indra. Maju ono karek. Wah. Wah. Ayo maju Bathara. Loh, kok ora tekan ya? Ayo, ora bakal iso ndunguk dewa ya. Wedange putra. Ya wis ben. Wedang sing endi? Sing tak akeh banget mau lho. Kita kira mlayu arep ngabarke apa-apa kok wedange putra. Kesamplut tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arta antem. Kok kaya jarake iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ora ana ajaji kok lembu 2 jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngayal to kowe. Dewa ki angel dikalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya mengantem angin. Aku ya ya mau dipati arep tak jotos raine iki. Tangan kowe ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya ya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Heeh, dewa ora iso diantem.
Dewa iki derajate sak dhuwuring menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajare kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho kuwi saluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Baladewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ya aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ra entuk. Ning dada medun. Mesti keneng, mesti keneng. Dada medun, iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dada medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dada medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayawrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mangtutoke le ngantem. Mangtutoke. Sadurunge aku semaput bales kowe ora kekecek aja duntang nala gareng. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis entheke lorone ra jamak-jamak. Bres kono reng, mati reng aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, waduh. Modar weh. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Waduh. Modar. Oh kawan, gawe wirangking para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja duntang Bathara Guru lekaning ati. Waduh. Wes. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Pak. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Mbebeki ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel Dara Intulak antem ya kontal. Pak. Bathara Guru nggawa drai. Drai dengkulmu mlocot ora. Sing marahi mlayu ki ya Bathara Guru nggawa gaman kae. Namane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Tru. Gong Cestri Sula, Gong. Agane men Cestri Yamin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke liye dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sida. Pendem ya, Pak ya. Hus. Apiye meneh wong mati e? Kok karo bapakne kaya ngono to, Kong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya.
Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ah iya jabe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk Gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Kakang Ismaya sakmenika sampun pantuk pepundha ning dekat menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bajin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah. Ora apa-apa. Wong sejere kowe kuwi ratu-ratuning dewa, aku ming derajate wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora neng kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk neng kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa. Anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak. Kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben ngono. Gareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Rek. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Mau gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawalanipun badhe kula pethuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan, kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Gareng lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa karo dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ra apa-apa, ora masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestakaken dawuhne ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saken beto tosa. Guru nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa e.
Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora are tuku, ora are utang kok ora ikhlas. Jam loro padahal ngendika mati gara-gara masa aku dhewe ora bakal rame, ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki. Wadul karo Pemunden Pandhawa malah dilumputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Sik. Oh iya. Aku sing sedulur e. Bapak ki jarene tunggale telu. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya iki jarene Watagok. Ha iki aku nek ora njaluk pambiyature Watagok, wis ora bakal rampung perkaraku, wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu wae. Nang Watagok mbogong ora melu-melu langsung tak denggang cangkeme. Wah suwe tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Jane eneng apa to, Kang? Tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togok ora jenak. Pendak-pendak tak jagongi ora tau paring pangandikan. Wong biasane kowe kuwi nanggre aku tengok dek kowe tengok dek langsung kula trimo jinuwun ngono kae. Ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa Togok? Lung. Aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa, tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe kok digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe ki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndandani pikiran werna-werna, ora usah ndandani penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak, cebol nggayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge kok. Ora perkara kok aku duwe penjaluk ya ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya lung arep ngrembug iki janjane sepele. Ngene entuk tak gagas-gagas kok saya grantes nang pikir. Lah apa mulane omong? Aku ki 3 dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya lho. Kok sih ngimpekke aku? Ora. Lho, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip seprono-seprene ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak impekke elek ki, aku apa piye kok? Kudu. Ora ya ngerti to aku kuwi ndek sedulur, adi. Neng tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Oh. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning Bengawan, ora ning kali. Ning kolah? Ora. Jeneng kapal kok ning kolah nyocok cengelmu iki, Pak. Rasae masih tegak. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani nganggo gojek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar lenite kapal ki kok ning Kawah Candra Dimuka. Loh.
Ning Kawah Candradimuka. Hooh. Monggo bengok-bengok. Pendhake ning wong weruh dijaluki tulung, pendhake ning wong weruh dijaluki tulung. Gegah tangi saka turu. Merga wancine wis esuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingonanku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembatan. Mbah ya wis, Gak. Ngapa tak kowe iki nggagas impen barang ki? Wong kowe iki biasane ora tau gagas impen. Lah kok saiki kok tak gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candradimuka. Durung rampung lehku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Terus lah kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing kawah Candradimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mes padhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggo raup. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok le medeni timen. Nggo gegek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung. Mongko ora iso sarta ora duwe keludhangan ngabari karo aku. Wong ning jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji. Ming Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Nek nganti dulurku eneng apa-apa ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nek karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho kok nek pancen pikirmu ki grangsang, duwe pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki. Ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana kok. Dereng ngantos paripasami Mbawacana. Kasare ngemlajar-mlajar nenggeki Lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Para. Mangkono paudas marani griya. Wah, Pakde, aku sing sowan aja kaget ya penggalemu Watagok. Iki ora pangling rak Bagong to. Pakde, heeh. Lu ngopo? Ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teka-teka kok malah sajak kaya wong bingung. Bedan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kok ya, Gong. Ora le nyolong. Wis. Mbaya sing apik nek apa pakdemu ku ndang tau tate nyolong apa? Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan e, kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis rasa gagas. Tapi ewo, Gelem apa kowe? gelem. Beken engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh. Matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Pak? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikai nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora? Ora ngopo, eneng ngopo Wak gawe tratapan pakdemu. Wah, Ngopo? aku amatur karo kowe, Pak. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, Aku ora tegel ya bapakku dingonane. ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para wadyabala dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh, Dewa tak undurke kabeh. kabeh Ming siji nding sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ra nggawa cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat sike. Kalah. Kalah.
mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Gawa apa jenenge? Apa kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petruk mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar, Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku, ayo aku dipateni ning munggah ning Kayangan, aja ning kene. Nek ditonton piye akeh, kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki ra do. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning Kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu muni ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah ning Kayangan karo Gareng karo Petruk. Aku kon keri ning donya, jarene kon ngrampunke lek arep duwe gawe bangun desa. weh ngono ta. Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene arep njaluk tulung karo kowe apa Togok? Aku ditulungi bapak digobali apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek tenan mrene ngendhok. Oh, ayo. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh. Teleke dadi mbilung. Persetan. Oh, jero. Basa Indonesia ora. Ana kuwi tulungi apa? Gong. Nek aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Ha terus? Aku ora iso nek kon munggah ning Kayangan. Wah, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, wa? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono. Ku nek mentro terus nyatet cangkemmu tenan. Iki serius iki, nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak benggang nggo kunci Inggris cangkemmu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Dur kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude Kowe wujud sapa wae sakarmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning Kayangan kowe dadi wong digdaya. yakin? Iya. Saiki kowe pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Mah, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Abimanyu. Ah iso ora, bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang perkoso ling ngragati men. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara apa? Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Bagi mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyotriyane. Ora, catet cangkemmu. Yo tak dadekke. Tak dadekke. Wah, kok lancamane ming cangkem terus to iki. Ah, piye cangkemmu, Wong? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, Nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Ah, catet. Ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet-ambegan tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Oh, ngapusi atuhnya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja, Gok. Kuwi borokan muni piye iki, Mo?
tak klithiki ndasmu kowe. Mulung aja tok kepida iki nek wong nekat ngandulungi neng nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, muga-muga kasembatan panjang kamule. Mandi panuwuning Kilurah Togog eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun Kilurah Bagong. Ana Raden Werkudara kaget Kilurah Togog wau. Wah, dadi wae. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki kok. Ora wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Mangkrek. Tangane tumpangke mburi. Mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ora wonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngesese. Aku ya ban gembos madhes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngampete iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didehemke mbok menawa ana regetane. Kene lho. Kene nggo tak itu. Es. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem. Ngerem dasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan diganggu. Oh ya, ora tak ganggu. Kok saya cilik gembose? Kok saya sithik? Wong yo kae wis sithik. Maune ngono entek yo ngono. Wah. Jlimer, jlideng kakangku. Kok kayane kurang gedhe, Kong. Tok sik. Wah, saya sithik pisan. Jlideng kakangku. Walah, malah ngentut barang iki. Ngampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karmu. Wah, kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak plethuke tuk ngono. Wah, ngono to. Wah. Togog. Waduh ketara lho, ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Togog. Jatuh guru. Tejo mantri. Nah, wis rada wangun iki. Aku aja watuk.
ngampet tegok bajigur angel ra jama-jama sana kangelan aku wah ya sakaremu ora wah ora nrimake ponokawanku Semar Garek Petruk digawa ning kayangan toko nyilih cangkemmu warga ngopo to ya Pangestono kok aku arep munggah ning kayangan medal pundi metu undak-undakan kayangan ora ana undak-undakane kok ora dipasangi lip-lip napa ora kaya ning pundi mawon lip-lip ora pun kek Ndoro Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso wega sebabe nek ketemu Rara Jonggrang Haji-haji ora bakal mandi niku haji-haji ampuh Bathara Guru wah edan iki aku nang njaluk ganti piye kok yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu ganti Ndara Janaka kowe oh iya guys aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jamak-jamak wis aku tak sedekap yo mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho ora aku ning Janaka yakin sip oh iya tapi iki nek Janaka bisa ora tak nggawe cewek-cewek waduh kaya ya wis tak dongake anu we nekula we oh ya Janaka wis dah mlorok mripate mesake aku tenane ora positif gonta-ganti wis gak gawe aku nganggo Werkudara rekoso yo tak dongak-dongake lakon penjangkam wis malik toge wis lam berjiwatan boyo mira boyo ingsun sun permak kathoke jin kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya Gong wis ngono kuwi wae Togok pripun Ndara nah linggung isor Togok aku bendaramu walah gawe aku ya ngrekasake ora sangger sula tak catut cangkem Janaka kok nggo catut iki cara ngendi Kiai Catut Pambelah Jagat pusakaning Raden Janaka Togok nggih pun kek minggat teng kayangan adi kula Semar dislametke ya Togok pamujimu tak jaluk aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal sinten kae borok mburi kae mbok lunga slakajen ket mau Bagong ki kirik tenan kok makne gre diborak-borokke aku budal munggah marang kayangan Togok sing ati-ati ampun kados lari alep kula dongak-dongake kasembatan penjangkane iya Togok minggiro aku arep joget nggih Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar tak slametke Kakang yen Kakang wis ketaton Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan aja kuwatir mengko tak gawake oksigen
supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada. Kakang Semar ae Janaka mendem boy jugete kok sapunake gelang suku luntas suku dilindang dranta gelang suku luntas suku ora anjur tudelang terus tak tulung kentang dong dren ramu Cita ben unggule ngayuta kanggo kandha Gusti nyuwun pangapura nunanen belanje kublak tak kuntak tak kudu gelang ketaning gerang tandang tak tuje tuntak tegenong tak ngrundung tak ketudel tak kuntak tegenong tak modar kok bingung kabeh guru wiwit saka jagat budal marang kayiwangan rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan sak mangsa-mangsa pancen adhiku Manikmaya wis ora iso dindakake nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentala arep midana kelawan Semar tak ikhlasake aku ora apa-apa ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing Pringapus papan pernaya anakku Bagong maringna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong lah aku ya ora lila mula sing sak traju sing sak bobot najan sak temene bobote ora padha ning tumrap kowe yen toto anggap bobote padha antaraning Semar lan woh pertangga jiwa lan dipa nirmala aku ora apa-apa dasare aku ya wis kewowogen urip ning jagat aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungsa ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik Kakang Semar piye nuwun sewu jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kundamani ketingalipun wonten daya ingkang amalik dhateng pemanggih kula Kakang penemu sing piye ingkang sekawit kula menika tansah gedheng kaliyan Kakang Semar krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadhahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martya Kundamani
tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya mila sarawuhipun Kakang Semar wonten ing Kayuwangan boten badhe kula patrapi paukuman nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing Kayuwangan Kakang. Kuwi tenan apa piye? Lair batos monggo kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manikmaya mboten wonten ceceking raos kula nggadahi raos gedhing keburu sengit kaliyan Kakang Badranaya. Syukur. Ngono dewa ngelingake marang kowe Manikmaya syukur Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng ingkang sekawit katon nglamuk ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya ateges menika tasih kula warga kula piyambak ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak destun menapa menawi kula mboten maringaken plemertangga jiwa Jambudipa Nirmala ingkang saknyata kathah tukulipun wonten ing Kayuwangan menawi Bagong namung betahaken setunggal plemertangga jiwa lan setunggal Jambudipa Nirmala kula kinten boten ngelongi dhateng menapa-menapa ing mapan wonten ing Kayuwangan Kakang. Rapia plemertangga jiwa kali pelem sing diblester legi plemertangga jiwa kali pelem disipi to reng ora ya wis biyen mangkel aku wawe urung tau ngrasake koyo wawe nah ingatan badhe kula aturaken Kakang ya nek kowe ikhlas ya tak tampani tak pangane kanthi lega-legawaning atiku Manikmaya miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan badang kasoran bacaring purnameng gekono dasari mongso katiga Indra ulun jaluk plemertangga jiwa Jambudipa Nirmala ingkang ulun cawisake kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongan mrene Indra niki wis taken dawuh paduka Hyang Adi Tukulung lang-lang ing driya mangungkong ganduan rimang leleno tanpa kanin koten prayitna semuri resiko bali titiyani kandayani trisanya purnama sasi menika Kakang sawetawis plemertangga jiwa lan Jambudipa Nirmala monggo kula aturi karahapi Kakang Semar ya matur nuwun nala gareng iki lho wis dimanggake karo pamanmu Manikmaya. Waduh, kuning-kuning kaya ngono to. Jambune ya wah. Manis-manis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan embruk-embruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi mau ditokon mak tembel ya, Tru. Ha iya. Aja rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake monggo Kakang Semar kula caosi kamardikan monggo Kakang Semar
dipun rahapi sak sekecanipun Kakang Badranaya. Yata laruta saking Gudha Sangkara kala yen amutusa Sang Sri Rahab ki Lurah Semar Badranaya ki Lurah Nalagaring Tuwin Lurah Petruk samyang rahapi pasugatan ingkang caosaken dening Hyang Pikulun Manikmaya kelawan Kang Raka Sang Hyang Ismaya. Parandening mangke Lurah Semar mus mangerteni glagat pasemoning Sang Manikmaya parandene kendel kemawon Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wis maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning Pelemertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala dupi den dahar dening para kawan sumerbet Kang Panon plak kapi dara datane Purwa Duksina kagiat kadra kasan Hyang Pikulun Bathara Narada wau. Yo. Iwo. Wah, panjenengan menika sarak. Dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dos pundi? Angkara murka Budi Candala. Wah, menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Trada menika perkawis kula. Kakang Trada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut mboten badhe melu-melu kula sampun nyarujuki mila sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan kala becik bener luput bungah susah Manikmaya ingkang badhe nanggel kula taleni pendika panjenengan nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Trada Indra kula nuntun timbalan Kakang Ismaya lan atmajaning kawasa ora eling bandanen tangane kerincungen sikile papano ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Giris ati kula. Nyumuri pelampahan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung mburu dhateng pepinginan ing kenyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen paduka badhe kejlungup wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Panjenengan angel dikandhani kok. Lah pripun tadi kok dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalsaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged dodo dhateng kawontenan. Mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nrimakaken. Paduka pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kula. Apa kowe ora kaya? Pukulun Bathara Narada panjenengan kula katutake. Kose to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaida. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Bu Kulun. Nyuwun pangapunten Bu Kulun. Ya ora dadi apa. Bu Kulun betoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok ki dewa ki ora udut. Dewa ki memang Jambudipun Nirmala, Pelemertangga Jiwa ora udut. Mboten ses ora bringosen kok ora udut apa
Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kaya nyuwara. Bukulun. Coba, kowe nyuwara aja gede-gede, ning kaya swara biasane. Bukulun. Bukulun. Nah, candak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Ah, semua iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dengkulmu kowe ora. Ayo kita dadi kesandangan ini sing akan sapa? Kula goleki bapake. Nek bapak nganti tekan mriki dipidono arep pukulun Bathara Guru kula kelangan bapak le kakang kula, kanca kula sapa? Asing nyandangi kowe Janaka sapa? Anu, si Tomber. Anu. Togok. Togok lah. Ha, togok. Ngapura ya, ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jenenge. Walah, sing nyandangi Togok. Anu ya, anu nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun niku pungulun bapak kula teng pundi? Bapakmu ning pinggir Candra Dimuka ana. Tulungono dibondo karo pungulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Kakang Semau. Terus Ndara kula Ndara Janaka Den, sampeyan kok nyusul mriki? Iya, Kakang. Merga rasa tresnaku karo kowe Kakang, aku entuk sasmita metu medal anu aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yen Kakang Semar dicekel keamanan kayangan saiki mapan ning pinggiring kawah Candra Dimuka. Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih Ndara Nala Garing dalem Den kaya dibondo. Nggih kaya kirik. Petro kowe ya dibondo. Nggih Ndara, padha tak uculi. Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar Nala Garing lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul. Pun pokoke kanggo kinurmatan apa-apa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur Kakang Semar yen kowe wis iso ucul. Matur nuwun Ndara, ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih Den. Iya Garing. Tiba padha-padha. Matur nuwun Gus. Iya Petro, tiba padha-padha. Lah terus Bathara Guru mendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku Kakang. Oh, kok saged wedi? Mergo tak wedeni. Hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to Garing. Sik. Lah periksane. Ndara dalem anu opo Garing? Waduh Ndara Janaka. Malem Kemis digeret Larasati. Malem Jemuah digeret Manuhara. Malem Setu digeret Sembadra. Malem Minggu digeret karo si Dresana. Nggih.
Minggu sore suntik. Truk sampah truk. Ayo bedhek-bedhekan aku ngerti kowe ya. Mulai tak rasa diambu wae awake. Wong bocah iki ora tau adus. Nek adus men bareng sura. Edian. Pedre kowe mambu apa? Mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem iki. Ya anggere ngene iki. Ndara, apa? Wah. Mudyar kowe iki nduwer, Pak. Weh. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nglametke, kowe iki nyong sedangane sapa? Hah? Kowe sing nyandangi sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau, aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Garang kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados ngawur banget. Pulun rada diundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho nek omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh ning Dampar Kayangan. Lah terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang Pikulun maneh kaya iki nek cedhak ana ing jagat kae mergo wis kerepotan ra iso mikir ra iso bingung penggalih. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana lho kejemu mung Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru nek kayangan ana sing lungguh Dampar matek wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Drada. Kok Kakang Pikulun Drada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing Kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake iki. Bener iki. Aja wedi mengaku sing ngampi-ngampi karo kowe, wis rasa sumelang. Nek Janaka nibake panah karo kowe mesti ora bakal temomo wong kowe iki lagi kesinungan kadedayan kaya ngono Bagong. Oh, jangan sekali-sekali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Kleru. Sapa Janaka. Wah, ketok wis halus slip. Wis halus wae kleru. Aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang Drada kula dherekaken kecilikan ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Drada kula dherek. Ngono kuwi rada wangun. Ayo. Bang Aruna katinetraning uga rapo sabdaning kukila ringkan negara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ora ta kaya lampahing Risang Arjuna miwah nata ing Ndarawati tuwin satra nunggul pawenang nalika semanten ing Ceparsa tetinja sanggaring para Palakawan ingkang boten nate sowan wong Negari Ngamarta
tenan kae. Kose Janaka kose iki nek ora ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aden. Namo malah kula saya wireng, kula menika saya gedun. Teka Janaka kok saged menang kaliyan kula menika panjalmanipun sinten? Menika Janaka kula beto saking jagat minggah wonten ing kayangan. Lah, wong ki nek angkara murka pakartine mula paningali peteng. Wong ki nek tumindake elek ora iso nggunakake netra batin. Ming peteng dedet limengan merga ora iso wening atine, ngoten. Sampeyan dienggo dolanan karo titah ya ora krasa. Ya mung merga titah menika pancen lagi winawong dening dewane. Dibantu karo dewane. Ngoten. Nggih Kakang. Badhe ngresa? Badhe ngertos? Kula badhe ngertos. Teko Arjuna ingkang wonten pingking panjenengan menika kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa. Kenging pusaka Cestri Sula mboten menapa-menapa. Sinten ingkang ngemong dhateng Janaka menika? Ah, wong ki nek peteng ora iso nyawang. Lha trimesane iki. Ulun ingkang ngomong lawan jagate Arjuna, Guru kita arep mboya trima. Ulun sepinten kelepatan kula diagung pangaksama. Ya merga saka panggersahe Ismaya. Pasambate Ismaya nalika mbok bondo ning tepining Candradimuka. Wekasan ulun tumip sangka ing ngundarandir bawana manjalma sajuga kelawan anggane Raden Janaka. Ya Raden Angling Darma, Angling Darma. Edian nduwer iki karo Sang Hyang Menang ya wani sembrono. Angling Darma dengkeli atos kuwi ora. Nggih kulun nandhang kalepatan. Ismaya gumelar ana ing jagat sayekti musti nitah dening Purbaning Hyang Mahanasa minangka dadi pamomong. Manikmaya Maratagaki saiki petungen kaya ngapa rekasane Badranaya, kaya ngapa rekasane Semar. Ing mestine urip ana ing kayiwangan kudu manjalma urip dadi titah. Mongko mung tukang pamomong, mongko mung Panakawan. Apa kita kepengin ngrasake dadi kaya Semar? Yen ngono ulun ingkang bakal malik jagat. Ismaya dadi Jawata, Manikmaya dadi titah. Mboten ulun mboten. Kula sampun ndodho ing kalepatan. Mula aja gampang lupute kelawan Semar. Semar kaparingan pangwasa ora wenang nyembah kelawan Bathara Guru, ora wenang tata krama kelawan Bathara Guru. Kuwi wis sak mestine. Aja rumangsa dadi dewa nalendraning para dewa terus kumawasa sapa-sapa kudu nyembah. Nanging ana pitunganing Hyang Mahanasa ingkang ora diwenangake nyembah kelawan jeneng kita. Inggih Pukulun. Sepisan jiki ulun pangapura. Angka loro kita mbaleni keluputan aja takon dosa. Ulun pribadi ingkang bakal maringi pangkuman kelawan jeneng kita Manikmaya. Inggih Pukulun nyuwun pangapunten dene kapindho. Kita kudu maringake pelem pertangga jiwa lan jabu dipun nirmala. Gangsal 11 kilo. 15 kilo Bathara Guru. Edian. Nembung pelem kok 15 kilo ya tekor bakule ora. Wah wis. Yen kita ora maringake aja takon dosa. Ulun ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita. Nggih Pukulun. Sewu-sewu kalempatanipun ingkang abdi tadah wadana. Kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah Pukulun. Mboya dadi ngapa? Wis ngono Manikmaya. Ulun kondur makayangan. Ingkang sak banjure apa ingkang bakal kita tindakake, kita maringi pelem pertangga jiwa, nanging uga kita ndak jaluk nyuwun ngapura karo Bagong. Pukulun. Kula jejering Jawata, apa ngatasi dewa duwe keluputan ora gelem nyuwun ngapura karo titah. Luwih dhuwur derajate, luwih jembar kesabaran yen to ana dewa